bareng ngising po enak iki. Ender dah. Motor iki cocok iki. Motor rupane yo hampir wedhus sampe wedhus. Hah? Hah? Motor, duit tak blok. Ubah motor semua wae. Apa? Jalan tak. Ku apa geger. Oh, bang. Hah? Oh, ngajak. Selau. Tuh larane yo. Sikul kuwe emang kok. Gatel lah. Lah piye iki? Oh, bali wae. Bali rada cekat malah. Ngapusi wae. Sik, kirim. Wah, iya. Oke. Masuk iki. Yes, ayo Rono. Ayo. Adap betul-betul kurang ajar. Rancingan titeni wele. Wah, akut. Titeni. Ayo gerang mbah motor rek boro di ngapusi jeger kalen diantesi titene amput.
digorno pas piye. Dek saiki ngajak em. Gak lek. Hah? Gak aku mang. Kilo kancaku ki. Tutuk-tutukno nek mau anu kowe, he. Kalau lek enak cewek lek. Ndi re? Kae lho. Di. Kae lho. Lo bahaya dia diapusi.